Nah, bener. Malah Oh iya, Jus. Pak cuma nyandi orang teko-teko kayak ini. Lambo, lu udah dilungkas deh ini. Biasanya ya ini. paling balik sekolah saling ngono mau. Mesti yang ngono ya, mesti paling ndak yang ngono kuwi kudune. Aku win. Suwi gimana? Alah, entek rokok telu. Swimang nyandi, Mas. Oke balik lah sih mang, sorry ae. Beh, cangkem suwep ae. Tuku rokok, Mas. Dini. Sek. Kowe ini arep tuku apa iki ge? Rokok no cah enom kok. Lagi pe dijane. Sik engko sik ae no. Sik ta ya. Ngono ku lho. Rokok iki faedahe apa? Perung gua dhuwit. Iya dong, ngecanda duwe ta kowe iki. Nyapa lho sak sirku kok iso. Lah aku tuku rokok kok njaluk kowe. Aku tak kok. Tak apa? Iki lho. Dina ngrokok tak pira? Alah, paling ya piro? Rong contoh lah. Ngono ku lho. Roncon regane pira? Alah, kan 30.000. Piye? 30.000. Lah sewulan tak pira kuwi? Entek 100.000 kuwi. Ya, krek kowe dhewe nyapa to ngurus uripku. Sing dhuwit-dhuwitku dhewe lah, aku tuku rokok kok njaluk kowe kok iso biayaan ngurus uripku. Ngene iki kono ya peduli lho. Kesal 100. Restan pe 10 juta. Ngono iki ngerokok wis pirang tahun. Alah lah kek 3 tahun. Weh, lah wis nek tuku motor ninja. Cek aku tak takok genti jane. Apa? Umurmu piro? 20 nyapa? Kek kowe ngerokok ora? Ora. Kek kowe sendiri ninja piro? Ah, bocah Mas, sare Mas. Cah kene kok. Oh iya ya.